Pak Solikin iki salah apa kok digajul ora? Ah Pak Purwo lagi bawa gambange disenggol krompiang krompiang krompiang. Iya, wah. Aku seneng nek ana sing ngene iki lho, Ring. Tegese kene iki ora mung mengapresiasi nanging uga nyemplung ning nggon budaya lan seni. Lah, kene iki pengrajin wayang kok terus dadi piyaine ya budaya kabeh, piyaine ya nyeni kabeh. Ha iya, ora mung khususe wayang, ketoprak kene iki ya gelem, ludruk kene iki ya arep. Iya. Mula ora aneh nek panjenengane Bapak Jumadi nimbali karo pergelaran wayang kulit. Ha iya. Ora awake dhewe mesti penonton bludak ora karo-karuan. Heeh. Mergo do tresna karo budaya lan seni. Pancen bener. Lha nuwun. Waduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Bagong saiki jan. Tata kramane ganep. Wis sadar aku, Tru. Oh ya syukur. Aku wis ora arep gleleng kaya biasane. Mangko ditakoki lho, Le. Kowe iki nek ora gleleng ora wangun. Iki apa iki Pak Jumadi iki? Mantu. Mantu? Heeh. Putrane kakung daup karo sapa aku ora diparingi prisa asmane mbake. Wis pokoke Pak Jumadi mantu ngono ya, Tru. Heeh. Perkara mantene sapa kuwi sing penting sakinah mawaddah warahmah. Iya. Mergo awak dhewe kewajiban meneh iku ora mung seneng-seneng ya ndongake karo pinanganten sakarone karo Pak Jumadi. Pancen bener. Nek ngundang setahun sadurunge. Heeh. Nganti melali aku. Ah ya ora apa-apa. Ning nek di ana wong ngundang ki dicatet kok. Ora sembrono kowe iki sok-sok ora tok catet dadine sok grubyugan. Sing bingung kanca-kanca. Ana aku seneng gawe bingung kanca-kanca ki. Ndak ora ndek gawean. Ha iya. Mlayu ana mlayu rene aku sesingidan. Caitan ora. Wah, omong kaya ngono dina. Yo, tetembangan diteruske ya Rek. Ayo. Iki panundulan pirang-pirang urung ana sing diaturake. Ya. Mau ana sing ngaturake telu. Lali janjine podang binurean, podang kuning karo gubuk asmara. Wah, nek gubuk asmara kayane kok ora pas dienggo pinanganten. Cakepane sing ora apik ya, Tru. Heeh. Gubuk asmara kok. Ning ya kadang kala wong jodoh ki ya ketemune sak nggon-nggon lho, Tru. Heeh. Kadang kala lagi sekolah bareng ketemu dadi jodone, maune sengit-sengitan. Aku wegane karo kae, aku wegane karo kae, dipacok-pacokke karo kancane. Cukuling rasa tresna ning kono kuwi. Ana sing ketemu ning warung, ya jajan bareng, pandeng-pandengan, terus ngerti-ngerti ku metu saka warung, ijol-ijolan nomor HP, ya. Terus dadi jalaran jodone ku ya werna-werna. Heeh. Beda karo aku nyeleneh dhewe. Nyeleneh dhewe sih. Aku sing nemokke polisi kok. Lho. Hah? Sing nemokke aku polisi. Ha mergane ngopo? Oh, kecekele. Wah, kuwi sing marai edan ning kono kuwi ora. Ngendi? Ning kebon. Wah. Kaya ora ana nggon. Ana gubuk cilik mulane kowe Petruk omong nek gubuk ki ya iso nemokke wong jejodohan ki ya bener. Weh. Aku nang gubuk tengah sawah kae. Kok tutupi sarung. Sentri mah tak getake. Sing nyenteri keamanan. Weh, ngopo kuwi ngono ku senter dipateni aku. Bareng anu dikrekep ah wis kecekel aku. Weh. Ning ya ngene ya, Tru. Heeh. Arep berasal saka tumindak sing ora apik ning nyatane keluargaku sakinah mawaddah warahmah. Amin. Aku karo bojoku ya rukun-rukun wae. Heeh, ya ngono kuwi, kuwi jenenge jodone sing kuwasa, arep metu dalan apa wae iso kelakon. Metu dalan ndelok wayang ngene iki ya iso. Apa iso? Iso, maneh penonton sing ayu. Terus ana penabuh sing lirak-lirik. Engko terus engko penontone kuwi ngekeki nomor HP, penabuh ijol-ijolan HP terus dadi jodone kuwi ya pirang-pirang. Ngono kuwi ya kelakon ya ana. Ana sing ngematke sinden, sindene sik jomblo. Heeh. Terus sindene ngenani nomor HP terus dadi jodone. Ha iya. Beda karo Prastiwi. Kaya entuke jodoh ya ning panggung. Oh. Ijol-ijolan nomor HP. Sing lanang ndelok mepet Prastiwi cengkiwing rai. Kowe gelem ngepek aku ora? Wah, kok ngepek kok dipeksa ki piye? Ha wedi karo nggawa gladi pramuka ya. Sing lanang terus ngrabeni. Dhewe-dhewe ya gong dhewe-dhewe. Ana sing ketemu nang ngebis kuwi ya ana. Kuwi dadi jodone dhewe-dhewe. Iya. Kok mesti tekan kono lho. Wah, aku iki mung dienggo contoh. Heeh. Mung dienggo apa jenenge iki contoh wong jodoh ki ora. Mula ana tetembungan yen gampang luwih gampang yen angel kelakone angel. Heeh. Arep dipalangi gunung, dipalangi segara, nek wis jodone iki mesti bakal ketemu. Iya, ngono ya. Heeh. Tenan kok. Ha ngene iki ana contone pirang-pirang kene iki. Oh, tenan asli. Ngene iki eneng sing nglakoni rekoso 20 sasi ya ana. Nyatane saiki sakinah mawaddah warahmah. Heeh. Kuwi dadi conto nek pancen kuwi jodone. Lah iya. Oh. Ana sing maune mung jajar nang ngebis. Ha ta? Heeh. Terus turu. Kabeh keturun. Terus nek wong turu nang ngebis ngene iki mesti cekluk. Cekluk. Terus bathuke gathuk duk ngono. Terus nyun ngapunten, nyun ngapunten, ora apa-apa, ora masalah. Tendang cangkemmu kowe. Kon nendang apa piye? Kon minalti apa piye? Ora ngono kuwi nang aku mung nyontoke jejodohan kuwi manut karo kersane sing gawe urip. Heeh ya. Tur ngene ya, Truk. Piye? Tresna ki ora nyawang umur. Oh iya. Kadang kala ana Gusti ngeparengake wong tuwa umur 40 50 40 entuk bocah umur 18 tahun. Kuwi mergo Gusti marengake kuwi padha jodone. Weh. Ana sing wedok umur 70. Sing lanang umur 20 tahun kuwi ya pirang-pirang. Dadi nek srimbit jagong manten sing wedok dituntut sing lanang. Heeh. Kuwi ya pirang-pirang. Ning Gusti ngeparengake kuwi jodone ora iso diselaki. Pancen bener, pancen bener. Pancen ya ngono ya. Ha iya. Ning nek arep wae Gusti urung ngeparengake, mbok ya dikarang-karang kaya ngapa? Aku nek karo kae jan. Tetep ora iso ketemu wong urung jodone kok. Iya ya. Iya. Ora iso diangkah kaya ngono ki. Tresna ki mula dijenengi uruping jiwa ingkang suci dalam debu. Ha iya. Uruping jiwa sing suci mrentul saka anu apa jenenge ki? Sanubari. Iya, saka ati. Heeh. Ya, tetembangan khusus kanggo pinanganten. Ya. Genti ngaturke sapa? Ayo. Ayo Tiwi anune apa jenenge? Stagene wis kendho urung? Oh ya wis. Nek wis nyuwara wis gelem engko ndak engko nek dedel jahitane. Soale sesar e. Heeh. Sesar iki saiki mung dilem. Oh iya. Disuwek wetenge mung dilem ora dijahit dadi saiki dokter ki jangan ngeden-ngeden sik nggih, Mbak. Iya. Aku weruh dhewe soale bojoku disesar kae. Waduh, kowe nunggoni apa? Aku turu e. Aku weruh dhewe ora. Diceritani. Diceritani ki tegese ora weruh dhewe ora. Dibelek. Saiki karang lairke ki werna-werna ya, Truk. Heeh. Saiki eneng sing lairke ki metu kolam ya ana. Ana apa? Ana. Sing ibune kon nyemplung blumbang kuwi luwih jarene luwih ora pati lara. Weh. Oh to. Heeh. Sesuk iki ana meneh taun 2020 iki. Lairke dijajari mercon sak ember kae. Duwer. Waduh, procot. Oh, dengkulmu melocot kuwi ora. Arang-arang karang-karangane kok werna-werna. Kalian nyuwun supados kula nyuwun sekar ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Ingkang bernapaskan cinta kasih. Oh iya. Ayo Tin. Ayo piye saking senenge saking idolane. Ayo ya dituruti wong kowe ya. Weh. Niku SMS-e tenanan apa? Tenan, mbok totokan lho iki. Oh. Kowe iki darane aku ki sok gawe-gawe sengit ya aku. Tak anu piye? Tak apa tak apa jenenge iki? Salin tak kirimke kowe apa piye? Kowe ya pengen maca dhewe apa piye? Ora jenenge kan senengane sok gawe-gawe. Oh, ora iki serius. Oh, tak kirimke aku mah kirim liyane. Ora tenan. Oh, tak kirimke piye? Waduh, nggih. Wah, ana gambare nganu ngene-ngene iki lho, Pak. Godhong waru. Edan tenan. Ayo oh adang kula ki nek wong sing saking senenge, saking ngefane ngono kuwi lho. Reng. Wah iya ya piye to? Ngarep lawange ditulisi TT. Ayo nek takoni bojone, TT ki apa, Pak? Tukar tambah. Ayo. Diaturke Tin, ayo. Kae bedese turu kae. Napa niki? Terserah kok wong aku mung nglantarke kok yang bernapaskan kasih sayang ya apa. Puyung ki mau bernapaskan kasih sayang. Terus jenang gula ki akeh banget nek bernapaskan kasih sayang ki. Oh. Apa? Kadung tresna? Ya kadung tresna ya ora apa-apa, kebacut tresna tenan kok. Kok kon nembang? Aja celate kuwi. Celat. Ayo nek kon nembang aja. Lino weni kedadi ngono. Heeh. Ora ri ning li. Ayo. Yo. Rina wengi. Lho ki SMS meneh ces ati kula. Ngapusi. Tenan mah piye, Mas? Ayo. Alah, isen. Kae ambekane wis meng dijak omonge wis. Wis. Cocok entek-entek abon. Tanpa wiyang guyu lho wonge. Sesuk saking senenge trotokane dibanting. Tanpa nindra. Sesuk bengi iso nusul kok kuwi. Heeh. Nusul pundi? Ning Tanjung Sari. Ngepit. Ayo. Nek mumpluk, Pak. Nek mumpluk. Ora mung mumpluk. Lah napa? Ayo munggah pathok langsung semaput. Kayung yun marang slirane. Tanggal pira ta lahirmu? 27 apa? 26. 2 lho berarti 2 oh 26 berarti saiki iki. Heeh. Dadi wetone apa kowe? Mah. Karo didukunke engko. Kan dukunke gue nggo abrak apa? Nyonyep nyepet. Ya nek dede sampean nek sing do krungu-krungu kuwi. Tanggal 26, 26 6 tambah 2 8, suku Watu Gajah Buta, suku Watu Gajah Buta. Oh tiba buta kok kowe wali. Buta nglethak apa iki? Buta tiba buta iki wateke bayi tiba buta iki kokean pangan ning ora gelem nyambut gawe. Ya. Tansah gumawanging netra jero ati kadung. Oh, jero ati wis kadung tresna tenan iku. Sapa to? Ayo kuwi cakepane kok. Tresna. Waduh, langsung iki engko nek nyemelangi nek bocahe mulih tekan omah lho, Bu, minggat ngono aja. Dikira kadung tresna tenan ya wis cilaka ya. Cah nekat. Anak Ibu Boyong ki nekat kabeh. Ana adine lho, Pak. Sapa? Mbak Wahyu. Ya ora apa-apa kok ya. Bayu IP. Tan liya hamung sliramu satemah lara asmara. Ada. Lah piye cek? Ayo jenenge terus jenenge wae Mas Asmara. Satemah lara asmara. Langsung ngene iki lho wonge. Plora, plora. Yo. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat jarang ngadu wirang sinawantan yen mesengut wembo patut nyata Nadyan bebasane kalingan Iya. Wah. Sing kok rebabe. Pacane ya. Pacaan. Wah, gampang. Wah, tabuhane ora kalah karo Solite. Mubrak, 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 mubrak. Sungane Mbak Tatin ya. Sing bengi iki melakukan kontroversi. Maksudnya piye? Oh lho, anu ulang tahun kuwi happy birthday kok kontroversi. Ku salah kok kadohan to, Reng. Konstruksi. Ayo kan ora dong basa Inggris kaya ya dimaklumi ya, Truk. Iya. Mbah apik iki mau. Pancen yo sengaja nek pancen nek sing ewuh mantu iki ya lagune lagu kaya ngene iki, iki nggo pitutur, aketang pinanganten sakarone iki wis do ngantuk. Ning nang kamar iki do ketap-ketip ketap-ketip karo do ngrungokke lagune. Lamatus katon tejane yen brombong katon mencor. Do ngapae? Apa? Brombong apa mbombrong? Apa mbabrak? Neno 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 aduh neno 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 nena hamba seni. Iya. Terus aku ora seni ya Mas. Ora. Nah, do ning iki ngerti kok aku posisine penanten iki ngerti aku. Do ning jero. Mbok arep nundung bojone kae. Kuwi senengane ora. Kaya entuk harapan. Heeh. Senang kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas. Terus mantene wedok miring ngadep bojone. Mas aku aja lali ya Mas ya. Ora. Nalikane nandang susah sapa sing ngancani? Biyen dek susah sing ngancani aku to Mas dudu. Wah. Langsung padu. Heeh. Melites botol nek ra gelas mencerat. Iya, muga-muga ora ono apa-apa ya Reng. Ah. Ya, saiki diaturke sing ndangdutan ning iring iri awake isine tentang percintaan. Wah, iya ono, ono oke. Aja kuwatir. Birunya cinta. Mbok birunya raimu wae apa piye kon gawe biru apa piye? Keplaki ora biru kabeh. Lah piye? Ayo sing Jawa kok birunya cinta. Surup surya wengine wis teka, mripatku merem melek tansah lirik rasaku tansah tumlawung kaya wong bingung. Oh, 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 aku ora ngira telenging wana kepethuk mutiara rasaku nelongso Mas pranyata tansah ngleledane la ne ni. Wah apik banget iki, Truk. Ming kanca-kanca iso ora ya Reng. Ora ngece kowe iki. Ya petuk kowe kok. Kanca-kanca iki jaluki lagu apa-apa mesti tanggam sasmita. Monggo. Dibukani saka bonang. Bukani saka bonang. Ya, monggo dados sindene krokur. Monggo. Ne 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 nane tante lho Reng. Yeah. berdua kakung tok. Ayo mikir dicedhake. Ayo. Iya. Ana apa iki kok enggak dadi waduh. Garukan. Kowe iki nek gojek mbok mulat swasana. Iya. Ndara Janaka wis lenggah ket mau ngenteni lemu tetembangan kok malah kaya sing ditanggapke. Nglanggam-nglanggam. Kowe iki ngerti aturan ora? Nggih, Pak. Nggih, Pak. Sing mburi matane mendono ngarwani kowe. Jen matane gedhe, Mir. Ora iso kedhep. Oh. Mak tutrak ngono to. Kandhan-kandhanane ngeyel. Kakang Semar. Kula. Mrene yo Kakang. Aja ketunggul nggone gegojekan. Krungu ora galo ditimbali ndaramu. Nolo Gareng. Non? Mrene yo aja ketunggul gegojekan. Krungu ora timbali ndara Janaka aja gojek wae. Petro nun. Mrene yo aja ketunggul gojek. Krungu ora Gong timbali ndara Janaka. Kowe omong wae, tetembangan wae. Semar. Waduh, Bagong. Nun. Liwatan. Mrene ya Semar. Nggih, sendika. Pancen bocah-bocahane kandhane-kandhanane ngeyel. Nolo Gareng. Non. Mrene ya krungu ora kowe doan kandhani ngeyel Petro. Nun. Rene ya glo, kowe iki ngeyel kok Gong kandhan-kandhanane ora. Ki aku nek ora ning ngarep ra ketok iki ketoke. Semar. Nun. Mrene ya Semar. Wah, pancen kandhan-kandhane. Nolo Gareng. Non. Rene ya. Weh, aku bareng kok. Ah sorry karang ngene ya saking mempenge kok ya. Petro. Nun. Rene ya nggih, Gong krungu ora kowe. Ayo kandhan-kandhanane ngeyel. Ngopo kok mencolot-mencolot? Aku kok kaya wong ora ketok ya. Kok anggere aku ki Bageng. Nun. Mrene ya. Rasain kok. Brus brus brus. Semar. Nun. Kowe lah. Ki nek ora nutupi Semar ora iso entuk nggon. Sendika. Ketoke kono mau lirih ya, Mir. Bagong, aku anggere engko aku ditimbali wes wes wes. Nolo Gareng. Non. Rene ya. Nggih, sendika ngestakaken dawuh ora. Iya, ya aku mung kari ngenteni titi mangsane kok. Bagong, wah anggere titi mangsane. Brus-brus ngono aku wis ora peduli aku pokoke mbok bapak, mbok kakang, mbok sapa-sapa nek nganti ki engko aku ditimbali Ndara. Bagong, aku mesti ngamuk. Oh, balas kabeh. ora krungu. Ben nek ora usah dikandani ben. Ben remuk ndase. Semar. Nun. Weh lah. Saiki mung aku tok saiki. Iya. Titenono, titenono. Nolo Gareng. Sendika, Ndara. Petruk, sendika, Ndara. Nyedakne. Oh, kae. Lho, ning ngarepe Ndara kae lho. Milang-miling. Men diundang Ndara kok ning ngarepe Ndara. Bagong. Nun. Mrene aja gojek. Mati dening aku kowe nggugu karepe cep. Wedhus. Arep dibales minggat. Tetep ya. Tetep ra trimo. Meneng kae, Truk, meneng kae, Truk. Ora usah omong. Ora ono ya. Do nendi ya? Andhake Ndara. Gus, sami ndelik, Gus. Mboten purun nderekke sampean. Lemune ora sudi nderekke Ndara Janaka. Ora ngawur. Ah, mati sing aku. Modar kowe. Ora banget-banget kok karo bapane kok gajul nggon weteng. Khusus kowe. Ya. Aku ya ora krasa arep dibales. Truk aja ngetak lho, Truk. Oke, tak anteni tekanku. Yakin mbok tekan sesuk-esuk Petruk urung tau. Ku anteni ae. Wis, Bu. Bu kapan? Dek wingi, Bratayuda wingi. Aku matur Ndara Werkudara kae kowe menek gejlek nibare ndasku to. Kan wis tanggapan wingi. Ane ngisi lara isih prene. Ora kowe ora. Gak aku Truk. Nek Truk moh wis buk buk wis buk buk. Sah Salim, Salim ndasmu. Wis aku ora kenal karo kowe aku. Ayo. Semar. Wis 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 aku anten-anten kowe. Semar-semar kok njur arep plek-plek-plek ora. Nolo Gareng. Setan iki. Bapakne ora entuk ngantem kok tendang bokonge ora. Mar. Oh. Wis bapak kowe ngopo to? Ya, kuwi anak sing ngabekti kok. Nyo. Wah. Aduh. Gawe marem wong tuwa iki rak ming sithik tapi mak tutik ngono le joget mempeng modar, modar kowe kepleset ora. Kapokmu kapan? Gene ya ora. Janing yaning nalaka ngadi langit ing ong. Mambang pantepasulan pamaneka lintang toya kusumayana sumawur. Om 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 Om. Den prayitna semuriris semuriris eko balik ong ong Kakang Semar. Kula Ndara Nala Garing wonten dawuh Den Petro wonten dawuh Ndara Bagong wonten trimbalan ngadhawuh Ndara rumangsa susah Janaka krana ngelingi lamun tindak ing Kakang Mas Werkudara nganti temeka wakyane mangsa kala dina iki durung antuk pepadang Kakang Semar menyang endi tindak ing Kakang Mas Werkudara. Arjuna percaya nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik mung batur wujuding panakawan nanging aku pitaya lamun Kakang Nayantaka lantip panggraitane. Mula paringa dawuh kelawan Arjuna, Kakang Mas Bratasena Werkudara mau tindake menyang endi yen pancen isih sugeng. Kakang Badranaya ndak aturi paring dawuh nanging teyon wis ora ana. Kakang Semar raganing Kakang Mas Bratasena menyang endi? Sampeyan niku le menggalih kedawan. Le menggalih kejeron. Sampeyan paring dawuh. Ndara Werkudara tasih menapa mboten? Ya isih no Den. Mergi nuwun sewu. Kewajibaning Pandhawa dereng rampung sedayanipun tasih kathah kewajiban ingkang kudu dirampungake. Lah kok sampeyan paring dawuh apa Kakang Mas wis ora ana niku dasar sampeyan apa? Terus Bratayuda sesuk pripun Sobi? Ora mandheg dalan mboten kanten-kantenan kedadosanipun. Ingkang neraka tasih, tasih kula apal. Kula niku apal. Mesti-mesti pendak-pendak kula titeni. Nek sarandenging jagat menika mboten wonten dipun upadi namung setunggal. Ndara Werkudara niku nek nglakoni tapa, nek kisah saking kasatriyan, mesti bali teng asal mula mulanira. Tegese piye? Mapan wonten ing wana Tik Barasara. Papan 15 taun bungkus disetrakake dening Kang Rama pun Prabu Pandhu Dewayana. Miat langening kalangwan aklar pandan moncar ong tinon ler kakonang surem sorote tahan padang basoran bacaring purnama ing gegono dasare mangsa katiga ing jagat Dewa Bathara Kakang Semar nganti ora tekan semono Janaka nggone menggali. Mula ora usah dadak kesuwen mapan ning Karang Kadempel ayu derekno laku ning Arjuna. Prapta ning tengahing wana Tik Barasara papan panggonaning Kakang Mas Duk nalika isih wujud bungkus disetrakake dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana Kakang. Latmara Sang Arjuna asmana kang kamanungsan. Kresna sinayang manggelung mintunaken dewi kramanira kang mitraning asta aning asta Arjuna wonten maring adhawuh. Nadyan rada randhat praptaning pun Kakang ana ing Karang Kadempel. Siadi nembe wae jengkar. Nggih. Arep tindak menyang endi? Koko Prabu bingung raos sing manah kula ngupaya dhateng Kakang Mas Werkudara. Tumunten kula sowan dhateng Karang Kadempel. Nyuwun pitedah kaliyan Kakang Semar. Kakang Semar paring dawuh kepiye? Adat lubya ingkang sampun kelampah. Kakang Mas Werkudara menika menawi nilar kasatriyan mboten badhe wonten papan sanesipun kejawi wonten ing wana Tikbrasara. Papan anggenipun Kakang Mas Bratasena nalika tasih timur dipun setrakaken dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu Swarga. Gangsal welas taun gesang wonten ing wana Tikbrasara Koko Prabu. Gunjan kancing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang maweh gandrung. Kakang Semar, kula. Apa ya bener mengkono? Ah, wong niku diwenangake mbudidaya. Ora wis wong salwangsul. Pendak-pendak Ndara Werkudara kesah tindak menika adat saben ming mapan wonten ing wana Tikbrasara merga alas niku gedhe. Tumraping Ndara Werkudara lelabuhane tumraping Ndara Bratasena. Iya ya, Pak. Mulane kuwi kula kinten ngendikane Bapak kok cocok, Ndara. Kula kinten ngendikane Bapak kok cocok, Gus. Pun mboten sakokean gunem tanpa guna, monggo dipun prepeki. Sapa, Gong? Alas Tikbrasara. Aku diprepeki iki maksudmu piye? Ya maksudnya diparani ngono lho. Monggo Koko Prabu, ayo. Yen pancen bener ngendikane Kyai Semar muga-muga Werkudara tenan mapan ning wana Tikbrasara. Arjuna kula wonten paring adhawuh ya tak kanthi ayi monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu. Thank you. Meraina smobang wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sakatar om kene dongane engkong lir wuwusing dene panca om om wewetoking ayam wana mrak manguwuhing pagagan om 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 Mastunama sidam sekaring bawana langgeng kulup Bratasena aja kaget apan ulun ingkang mboyong kita anggone nglakoni tapa ana ing wana Tibrasara prapteng tengahing pulo alit ingkang duk nalika semana kita pepanggihan lan panjenengan ulun ana ing tengahing samudra. Wah, ora pangling kaya ruci Bathara Dewaku. Ya, pancen ulun ingkang mboyong kelawan jeneng kita. Apa wigatine? Dene aku mbok kanthi mapan ana ing papan duk nalika aku pepanggihan sepisan kelawan ruci Bathara ana ing tengahing segara ana wujuding pulo cilik ingkang katon asri lan endah. Dene dina samengko aku bisa nyawang marang kaendahan ingkang ora ana imbange ana ing jagat. Nggih, apa to sababe panjenengan ulun mboyong kelawan jeneng kita nganti prapta ning pulo cilik ingkang dadi papan dununge ruci Bathara? Sabab ulun bakal paring jangkeping kang winastan sastra cetha paripurning wangsit, ya ingkang winastan ngelmu kasampurnan lan sangkan paraning dumadi. Apa to sababe nalika semana ulun paring sakabehing ilmu iku marang jeneng kita? Sabab ya mung kita siji-sijining satriya ingkang bakal sinampiran kinarya srana tentrem jagat saisine. Ya mung kita wajibing satriya ingkang wis ngerti marang sangkan paraning dumadi wekasan buya bakal sangga runggi nggen kita bakal napakake jiwa kasatriyan manglurah satu murka ingkang mapan ana ing jagat. Kejaba ingkang kuwi nggih gandeng kita wis nampa saking ilmu saka panjenengan ulun ganepe kekuatan lahir lan kekuatan batin ingkang ulun bakal paringake kelawan jeneng kita dina samengko. Tanana liya mung wujud wahyu katentreman, nanging kita aja nganti bungah. Apa to sababe ulun paring dawuh kaya mengkono? Kewajibaning satriya ingkang wis antuk kanugrahan kang aran wahyu katentreman sayekti tetep kudu reket kelan kewajibane, ya kuwi duwe pakaryan nentremke jagat sawigo nggir Werkudara. Brahmara remangus lamyung ambreng kadi karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati surya mangrangsang wayah amara waryanto ing. Wah, yen to pancen kaya mengkono aku mung manut karo ruci Bathara guruku. Mula kaki paringno aku ora bakal wegah nyangkul kewajiban nentremke jagat saisine. Mula tata-tata kita tampani wahyu katentreman iki. Bumi gonjang kanjing langit kelap-lapaton. Lerkin sanging risang mawe gandrung. Ruci Bathara, Werkudara kepiye? Sawise aku nampa kanugrahan saka panjenenganmu, ewuh kaya nggonku bakal matur. Kita matura, ulun ora bakal kepiye-kepiye. Kepiye nggonku bali marang kahanan jagat saisine. Bali marang papan nggonku nglakoni tapa brata tingkemna netramu sakedheping netra kita bakal prapting kang kajangka Werkudara. Sakedheping netra wis prapteng wana Tibrasara. Papan panggenan Sang Werkudara anggene pola lampah tapa anggayu wahyu katentreman mulat ing mlajar-mlajar negeri Sang Hyang Pikulun Jatimurti. Yata laruta sakaing godha sang Kura-kula yen amutusa Sang Sri Werkudara guru hakek kuwi dadi kita ingkang mapan ana ing Tibrasara alaku topra kang mangkono wis bisa ulun wastani lamun gara-gara ingkang mapan ana ing kayiwangan sayekti saka daya kekuatan kita nggone laku tapa. Nanging kena ngapa kayangan tumuli adem edum pangrasa tentrem ora ana ingkang padha ora ana wujuding satru ingkang ngolah tapa satemah gawe geger kayangan. Dening Bathara Ruci Bathara ya dewaku aku diboyong marang papan kayiwangane wekasan aku entuk wahyu katentreman. Peparingane guruku ya Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Mengkono nggih ya syukur yen to pancen mengkono. Nanging sabab kita murca saka Jodipati kayiwangan rusak. Jalarane apa? Anakmu Antasena ingkang bujung-bujung lawan panjenengan ulun. Wah, cah gendeng. Bapak yo mrene mrene. Wah, nyedak. Iya. Gawe wiranging wong gerak. Sing akon sapa? Ngorak-arik kayangan. Mergo goleki bapak, goleki wong tuwa dadak gawe geger kayangan. Ulun Bathara Guru nganti mudhun ning jagat. Tulodo nganti keplayu. Pamer. Pamer wong dadi wong digdaya, dadi wong kendel, pamer. Wah, bapakmu ki wong dosa, wong kau. Ning ngerti tata krama. Bathara Guru sing nitahke awake dhewe kok wani karo Bathara Guru. Pengen ora tentrem uripmu. Wah, kandhan kusike kusike. Wani nangkis. Werkudara kata-katane ditangkis ki piye? Kose, kose aja nesu. Wah, ora nesu piye? Aku isin karo Bathara Guru. Rawuh mrene ngandhake Antasena ngobrak-abrik kayangan. Ning bapak seneng ora? Seneng perkara apa? Bathara Guru kalah karo aku, ora caturan. Bathara Guru munggo gelem nenani karo kowe, kowe modar. Aja sok pamer. Yo, yo, ya wis. Rasah nesu. Wah, ora nesu piye? Golek ibu. Ibu mrene yo. Ah, ngrembu golek ibu kok ibu mrene. Kuwi gedhe banget ya wedi karo wong wedok. Cerewet. Bapak nendi? Topo. Hah? Topo. Golek apa? Golek wahyu. Wahyu apa? Katentreman. Entuk gawe, Pak? Entuk. Wis wis kaya Petruk. Antasena iki wong bebas kok. Ora kewengku apa-apa kok. Syukur, Pak. Aku ngaturi panuwun. Bathara Guru tekan kene ora gelem njaluk ngapura tak gecek ndasmu. Ya mundur. Yo, wah. Goleki malah dinesoni. Wah, guru akehku. Werkudara tindak mrene. Antasena, kaki guru aku nyuwun pangapura ya kaki. Sepira gedhening keluputanku, aku njaluk ngapura. Upama aku kudu nampa pidana, pidana apa sing bakal mbok paringake aku saguh, tak munggah ning kayangan. Nadan mbok cemplungake kawah aku saguh, waton bapak wis ketemu, bapak wis slamet. Mbuya apa-apa nggih. Ulun menehi pangapura kelawan jeneng kita. Ya wis, kaki Trada aku njaluk pangapura. Ora apa-apa. Lah aku kok isih gegem watu iki apa kuwi? Antasena isih gegem watu ngopo? Aku kebelet iki. Kaya bocah wingi sore dadak nggembol watu barang anggepe terus ora krasa ngono piye? Wah, lah bocah pancen ya kaya bapakne blejebles ora beda. Ah, iki anakmu tenan iki kuwi. Iya. Ning ora tata krama. Eh ora apa-apa wong bapakne ora tata krama. Werkudara, nggih. Ulun melu mangayu bagya. Muga-muga kita dadi jalaran tentreming jagat sawigung. Ya, nggih ulun kondur makayangan. Antasena ulun kondur makayangan, sembahku katur ya kaki guru nyuwun pangapura. Werkudara, nggih. Siadi saka ngendi to, Yayi? Napake ketrimane uripku golek kanugrahan. Golek kanugrahan? Iya. Entuk gawe? Entuk. Apa, Yayi? Wahyu katentreman. Lho iki Antasena. Oh, Pakdi. Piye Antasena? Ha iki lho, iki sing ngakon aku, sing dawuh aku. Kowe takono dewa, nek dewa ora ngerti ngamuka. Wah, kowe sing ngakon. Antasena mbok ora sok wadul-wadul kaya ngono. Lah kowe iki dilulu kok ya tok lakoni tenan to. Lah jarene kon ngamuk, aku ngamuk tekan kene Bathara Guru. Tekan kene terus njaluk tulung karo bapakku dikeplaki karo bapak iki nganti dekok bathukku. Sesuk meneh Kresna iki nek dawuh pitungen. Aja wantun tok pangan wutuh. Kresna iki nek paring dawuh wujude gabah kudu dadekke pari. Sawise kuwi tok pususi. Nek wis tok pususi, tok olah dadi sego lagi dipangan. Weh, atene suwe banget. Ngeyel. Kowe iki nek dikandani wong ora sok ngeyel to, Ndara? Wah, Ndara Werkudara ki nek ngono kuwi. Pikantuk wahyu, Ndara? Entuk, Petruk. Alhamdulillah. Ngepek kamukten. Yo. Pikantuk wahyu, Ndara? Entuk, Nala Gareng. Syukur. Syukur Den pikantuk kanugrahan Kakang Mas kula nderek bombong kula nderek bingah. Dene paduka Kakang Mas sampun pikantuk kanugrahan. Yo. Lho, iki Bagong iki karepe piye to iki? Kok digake tengah iki arep ngapa meneh? Wis rampung, wis bubar. Slamet sak kabeh, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap.